Lulusan isi Surakarta. Isi Surakarta. Sakit Indonesia Surakarta. Terus ya jalan. Nggih pokoke kula nggih matur suwun kagem mas-mase kula saking Solo niki. Iki nggih enten sing penciptane lagu Lintang Asmara. Oh nggih, pencipta lagu Lintang Asmara niku sing bedhok Mas Gali. Kula lanang. Bisa kira tok bagus kok koyo awak ketemu bri. Apa nakal ya ning Solo gitu. Itu ya saking Klaten. Klaten. Itu lanang. Tak itu nyanyi ya. Tak ele nyanyi. Nek nyanyi dhewe. Sakyane nek nyelok aku ning dhuwur panggung wis dandan gelungan ya celuk, Mas. Gundulmu aku dong. Nggih, Mbak Apri Mbak Mimin ngaturi napa niki enjing-enjing ngeten niki. Pacar kamu dukan apa enggak Den? Wah, ngeten pawurusan niki. Wah. Gendring bersantayuk bondo bolo. Iki nggih ratune Tayo. Sing paling mungil. Nggih niki nggih matur suwun Pak Dene kula Pak Dene Bong tasih nenggani Penggemar wayang Banten tasih klempak. Kula matur sembahun. iki penggemare. Prihatine wong Jawa niku rak melek. Melek ning karo mrehatinke keluarga. Ora melek ngesot ya. Melek iki melek prihatin. Weni dereng nggih. Digantos mawon iki gendeng Taipei. Nggih. Kale Gweni nggih. Nggih Weni mang jimen Weni. Anak Nggih. Monggo Gwe. Weni monggo jeneng Solatullah salam ngagem solawatan ning ngampe lagune ijo-ijo nggih Bu nggih Bu. Niku ijo-ijo niku pripun aslinipun Bu? Ijo Asline to. nggih. Ijo-ijo siji apa loro. Pilih siji sing kurang mati. Loro kurang mantu. Duwe loro bakale Duwe loro bakale cotho. siji sing kemati. siji sing kemati. Nggih, pancen napa-napa niku nek kelebihan niku mboten apik. Pikirane cabang-cabang ya kok sae dhewe kok malah golek nomor kok. Iki mudah nih aja gampang iki. Pokoknya duwe prinsip siji kanggo selawase. Nggih, berarti niki saged digedol tinuku nggih Bu niki. Boten niku. Tegese Wah, ngeten iki. Ana gendeng dinggo gawe apa? Omah gede, omah sopo, omah gede, omah Bahtini. Batini, jatuh ini. Beni Dalem ana garasi Bu Eni dinggo wadah apa? anak garasi Ada apa ya? tinggal angkatmu. Ayo mesti mobil. Mobil gede Bu Eni, mobil sampol. Mobil ganteng, mobil indah, Tutini. Mobil gede, mobil Mbak Tutini. Mbak Apri ini nggih saged dol tinuku nggih kalih kula. Ya sekali Saged profesional nggih Mbak. Mbak Apri Non. ana kerdus dinggo wadah apa? Anak ganteng, tinggal ada TV. TV gedhe Mbak Apri, TV sopo?
Jenengan iku nopo-nopo nek saged. Kakak Mimin. Dagelan. Nah, Kan kita kan grade-nya beda ya kelasnya. Oh, alah. Mbak Mimi. Ana kurungan dingkon pada opo. Kurungan dinggo ngajak manuk. Manuk gedhe, manuk sapa? Manuk gede duweke. Ayo, anakmu dhewe ngono. Ora kenapa gede. Sepindah boleh nonton. Ono gelas tinggo ada opo. Ono gelas dinggo ngajak Susu bedi susu sopo. susu gede didol wong limo. Nek Susu gede tinggal wong limo. Kata jawab 5 lho, susu gede. lah emang siji tok ra ngatasi kok pri aku. Lah mau garasi mobil nopo TV sampun kene Mbah Tini. Lah niki nopo? Lah nek susu nek sapa? Nek aku ra duwe iki ukane ibu kok arep ngomong. Masuk kowe kan ibu to. Acek hampir. Ajeng hampir. Penasaran aku. Nek kalian jenengan kalian ngene Mbak Mimin apik ngene Mbak Mimin lho Bu. Ngene Mbak Mimin iso dikomrinso penggunaan iso. Nek kene iso dipeme barang dengan kok iso. Pun aku iso bareng-bareng bareng. Dewek-dewek kirik barang. Coba nginjing Bu Eni. Enjing Mas Bagus. Dari belajar ya Bu. Lho, kula iki belajar. Mbak Apri, Mbak Mimin, Bu Eni niko guru kula. Lho niki nggih guru kula jenenge pripun? Niku garwanipun Bu Eni Pak Nuryanto niko mbikak sanggar les dalang pedalangan wonten ing Blora. Lah, Nggih, niku Pak gurune Nur. kula Pak Nuryanto niko. Oh. Nek Pak Nuryanto aku seneng nek gue iki wong iki Jumatah kok ora kaya seneng kok sombong. Dadi anak iki ya ora apa-apa dhewe sedulur ya nek aku tak rangkul. Elek to. Mas Akmal niku nggih derek ten sanggar niku awet cilik. Cilik. Nggih. Seminten Bu, jenenge seminten Bu. Cilik ini kok niku. Berarti mesti ditatur sama temen ditatur. Nggih, terus niku kula saben teng pundi ngoten niku mesti derek kula napa nonton wayang. Oh, ngajar. Kula kesanggar, kula ngertos kula nek nata koper aja. Pentas. Pentas ngoten terus derek. Oh. Derek Bu ngoten. Lho, sakniki dadi dalang kondang. Nyantrik lho, Mbak, nyantrik. Mboten nyantai. Lagu-lagu. Ini kesanggar. Oh, ini kan ya kan nyatane jenengan foto-foto beliau ya terus. Boten niku tujuannya boten ngoten. Oh, tujuannya Nonton sinden. Wah. Mula saiki ya pacare sinden. Nggih, cuwilik ngoten iki sendekku ngoten niku nggih. Sing tonton boten wayang lho. Napa? Sinden. Oh. Dipotoni siji-siji. Oh. Umpama dhisik sindene kowe ngono ya ditonton ra ya, Lek. Ya kan didoli ya. Sinden idolan niku napa terus famousan Bu jenengan? Eh, Sinden idolane kula. yo tetep kelingan to. Sinten? Mbak Maya. Lah nggih karo saya kula. Wis. Oh, kula niku jaman cuwilik niku pun suweneng tenanan kalian Mbak Mayang niku. Aku seneng mayang wis ketuan tua mayang. Jebule malah kalah dhisik karo Mase. Biasane dados bapakku. Mas Mandu gandang. Pamundutanipun tayupan Bu Eni. Niki mardika Bu Eni badhe nembang napa niki Bu Eni? Mardika, mangga. Sak lintune Bondobaya niki napa? Mangan kok menawa Bu. Apa nggih? Kersane Mas Manut monggo. Balik desa, nolak sahir oleh Bangun desa niki Bu. balik desa. Pak Iya. Lurah bangun bangun desa Pak Lurah. Pak Lurah ngersakaken bangun desa. Desa. Pak Lurah. Ingkang wonten pundi Pak Lurah? Pak Lurah masih lenggah. Pun kondo. Pak Rekam pun kondol niki. Oh, sampun sekat Ya nggih. mugi-mugi benjing nanggap ya Mbak. Napa niki Bu Eni Balik desa, balik desa. bangun desa nggih? Bangun desa.
Ninggahipun apa niki? Polos. Apa? Sing piring. Bangun desa polos. Ijing miring ya. Ijing miring. Oh, nggih Pak niki Bang ijing miring. Gawe ning kuburan sebelah. Pak D Gembong monggo. Pak D mboten diaturi minggah to. Nggih monggo monggo. Oh, monggo. Pun anu napa nyetir rasane dilaken Gusti. Pun kemipir. Niki umpami dipun bawani niku ngambil bawane napa? Upami. Bawanipun jejelipun Apa pocong mawon Bu, pocong Bu? Anu Napa? mijil le. Nggih, mijil mawon nggih. Oke, keluarga saking Mbak Jatuti ingkang badhe beksa kasumanggaken. Nggih. Mas Arnold mbok menawi badhe beksa melih. Belum lukar busana lho, kan sumuk ta Mas. Ngurung kok lara. Lara sing angel tambane iki jan lara ati. Dokter ono. Kicil aku gandrung. Mijil aku. Empane kok ora ana lanangan nang kene ya. Niki kok niki loro ki kok mbok kinapa? Piye lanangan? Nyawa jimat Oleh alif. Ora nek sore mau gongmu kedisian terus lho kesusu. Piye Bali? Alif kok alif. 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 Ndak Alif. niki barengane Mas Nggih, Akmal. niku oleh kaya roket. Wah, Piye kok al? loro lopo ya kalih kriwul oleh alif. Niku malah anak ndadep niku. Masuk pertama sanggar. Masuk pertama sanggar niku alif. Alif. Nggih. Gedhengipun tayub nggih Bu niki. Napa niku? Bali desa. Bangun desa. Oh, sing kok Bali desa. Bangun desa Ijing Miring. Monggo Pak Ki. Bangun Bali desa. Monggo buka saking Bonang. Monggo keluarga saking Mbak ini.
Dan nun, Pak D, Bangun Pak Dik Gong. Pak Mek gede, akan malam. Nggih, gede kula. Ini yang kuyung support punakane lanang. Semangat